Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Kanthi tresna sih ingkang lebet Bapak Bati Terasa Ibu Erni Hariwanto mekaten ugi Bapak Dr. Purnawati Terasa Ibu Purnawati ugi paring taliasi tondo tresna dumateng putra yatim piatu. Wujud tresnanipun Bapak Bupati Dalasan Ibu mekaten ugi Bapak Wakil Bupati dumateng putra Kabupaten Madiun menika taliasi tondo tresna sampun kaparingaken setunggal bapa setunggal pratelan rasa tresnanipun dumateng putra-putra yatim piatu. Kasuwun foto sesarengan kalian putra ingkang sampun nampi taliasi tondo tresna. Linambaran rasa syukur merekasanipun Gusti Allah tresnanipun dumateng putra ingkang nandhang yatim piatu pramila ing kalenggaten punika sampun kaparingaken tondo tresna saking panjenenganipun Bapak Bupati Dalasan Bapak Wakil Bupati. Salajengipun kunjuk dumateng Bapak Bupati sumangga kadherekaken